menunggu loh Mas. Bergaya. Nggih. Lama tidak jumpa Mas Bagong. Nggih. Menika kesempatan ning wulan Syawal. Heeh. Kula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Boten kalau salah nih Mas Bagong kula nyuwun pangapunten kakak. Nggih. Sami-sami. Di samune. Apa aku sanggup ya? Ya minggu biasanya nek apa ke? Anak buah sowan di bos iki mulai sama THR. Ngono. Dan gitu. Ya nggih, goblok teh nang aku yo THR. Aduh, Pak. Niki pripun Mas Bagong? Yo nembang apa macul. Dereng wonten kamu dan lagon. Kamu dutane apa Mbak Muci ditarini lho di rumah. Mbak Muci, ya ampun. Mas Bagong. Oh, iya. Dalam budi ya. Budi bilang ya. Sakit nganggo napa Mbah Muci? Enggak. Oh, selawat dadar, Mas. Selamat Badar. Nggih, selawat dadar. Allahumma. Oh, Allah, dapat ya. Oh, berarti bocah-bocah ini si anu, Mas. Masih semangat, masih pikirannya si fresh. Wes pede karo. Wah, ini bocahnya anu, tetes bocah-bocah itu nggak ngerti. Dadar bener anu kurang-kurang ngono. Ya sing piye ta aja. Piye to? Oh, lah. Salat oleh, salat oleh. Ora salat kan tane salat. Ora jare agamamu ya apa? Ora kan lucu. Kamu Iya. Aku mau reok itu ya benar kok ya. Besok yo dibawani bendera. Selamat Badar. Bawane sing ono, kok lucu iki mau. Kamu siapa? Kamu siapa? Biar saya. Kamu siapa? Jangan kepol ya. Biar ini. Apa ya? Apa yang saya jadi ini kau ya? Ulah sama ya. Kumpulan Selamat Badar itu benar jadi. Sampeyan dulu kan ya? Dulu saya. Oh, Mas Andi Bu. sayangku, Cintamu lho Mas Andi. sini sayang. Kok pakai rokok Sampurna lho? Lho rokok Sampurna. Aku ora apa-apa lu sampurna. Tak sawer kok. Iki lho, Bu. Wes tak sampurnakno. Wes kok ya? Juga disek kok iso. Kesenian opo? Oga awakmu marang lamu meni cocok apa nih? Anu. Cocok maratuane. Iki jare kocok kok iki. Kocok wis suwe. Maksudku ki ya cocok iki karo bojomu. Anune apa-apane ora-orane. Maksudku iki kabeh tak keluargane. Lho berarti malah bukan ini. Ora tak dia tok. Dia ini kok bisa cocok. Masih kok Nggih, kula ada kangen nek kali jenengan. bareng ya. Kangen ning ati. Manglo iki do kerah kok macan bisa bercal semua. Lah sing tak pecah iki kono lho. Lah kok malah kaca kok kaya rono kabeh. Tak kok lampu. Tak pecah sing kono lho. Heeh. Betul kembali lagi. Lah iya lah satu kere. Jadi Tapi enak. iki Yo nambah sing cita-cita loro wae Pak. si cita-cita. Kok ono digandrung. Aku gendong kono bro iki. Kalau cinta lho sepasang permasa. Aku jatuh cinta. Ya. Ya. Kita tadi terus dibungkung ngono lho. Berapa sih bro? PPE loh.
So, Di. di sana di. Lek gadi. Lah sing bandar kowe. Iki jago karo kawan sinden kene lho kok iso. Maksudnya lek Menang piro kene diujuri kene kok. Sinawan dapat berseni. Nah, jawi-jawi kok piye debok apa. Aku kok Mas, diwaji. Lho iya kok iki dapur anak. Oh, apa bentang kok iso. lah aku padha butuhe. Tapi ya sampe dapur kuwi anak. Aku wedone. Ngomong baut, yo kan berarti. Yo yo aku tuh turune karo-karo karo sesuk bosen nek ora yo tengah aku. Oh, bener. Ora apa-apa to, variasi kok. Oh iya, anu zaman 2026 Yo, yo. tahun tahun 50 itu. Aku bisa bahasa lagi. Kok kan loro. Loro kok dil. Jadi debok piye ngono ae mesra. Bisa ya iki. Kok bisa? Aku iki kaya dobranan. Nek kok gara-gara lho dikapane. Kok ngapa wong ditino ya ngono. Yo kaya mandasan kaya digelo, kaya diitus nang bojone terus dicium pipine kanan karo kiri. Kanan karo kiri. Terus rambutnya ini. Kode ini terus kayak orang kok malu. Apa? Dulu orang itu sekali belum. Orang kok ya, itu orang. Iya dia sih. Poso kowe aku tak meneng ya. Aku sing pasif. Oh berarti kudu sorban dua sorban dua tau gak? Ya Allah. Nek dua sorban. Walau keringetan maling. Yo sing mesra ngono karo bojone kok. So hotel kok cukup gaya ini. Aku ora rangkepan. Ya ini. Bagus lambemu Gak mampu. yen hati aku wis purun angger kan Mas Apa? angger tresnaku kok apa Dilasuke apa? Sebelas Oke. Nanti keluwen. raga tuh yes you bet ya langsung ukir laras kowe Ayo.
no. Ya tak ya. Kalau menurutku gitu. Lho lah kurang di. Sampean. Yang gitu. Aku sampurna nih. Aku tak kayak tenang ya, duduk saya. Oke, siap. Iki di pengestoni kowe ganti. Lo di Sarmoni Santos saka ganti. Hele. Hele, nak nyanyi kene lho. Ben kok gawe ngono. Apa rek? Ya, sepoki tak ya. Ya, kita habis sepoki lah dan ngadep iki. Yuk. Matur kali Mas Agung jalan. Nggih, Pak. Ora rugi lah nanggap. Ora rugi. Mas Agung. Ah, iya. Iki dulurku wedok iki. Sok ben aku metu larang kaya Mbak Puji ya dong ya. Amin. Muga-muga kei umur panjang dong. Amin. So kapan nih? Sampai mantu meh, Jan. Dadi di perawan ayo. Lah iya, wis umur piro iki? Selawe. Selawe. Wis wae ae no. Golekne dong. Lah, bilu sudu iki makku lho kita. Kok goleke makku iki. Iki kula nyuwun Napa? jadi ngapa lagu aku. Anake sapa ngono lho, Dong? Anake sapa? Iya. Ben dikancani sapa Mbak Titis sapa? Sapa aku kabeh iki seneng jane sing gelem yo maju. Oh, Mbak Titis. Aku tak sangoni. Oh, Di awal ro tak sangoni yo maju kene. Yo. Kita menang kita iki, Bang. Ayo aku menang kali anake seneng kok. Wong mriki anake seneng. Pak Lurah kae yo seneng, katane yo cek ning kene yo. Di pernah. Lah kae deli. Napa lagu nih? Anake sapa, Mas? Anake sapa? Ya. Yo, Pak Lurah omonge tresno karo Mbak Muji. Oh. Kene lho kula omah kata roke. Ini Mbak Lurah kok. Ayo Mas, dikayane yo.
Kodang kuning gak marane. Lah aku tak sawani ki tuku sabun. Bener gantos. Oh, ganti. walah semene kae. Jadi ganti kok ben disamain kabeh. Apa nyepuluh ae mau. Ya apa-apa. Sing ngatene, Mbak. Nah. Oh. Rasa domeri. Oh. Rezeki sing ngandung Gusti Allah, Mbak ya. Oh. Kodang kuning Mas ya. Bukan kuning. Ya. Wih, ayo ini, ada jam ini aku ngetek presiden tak sangonane kabeh. Oh, yo. Lek anu Pak, Lurah itu. Lurah ini ya, Pak. Karo Pak RT Mario. Ayo. Sesuk rampung, Pak. Ya. Iya, Mas. Kodang kuning semangat ki, sok ben Pak Degadi at manggap. Oh. Oh. Wis berangkat ya. Nah. Aku kenal kalah seneng ya.
Jadi panjangku Roma. Amin. Insuk nanggap ayang lakon tenan Roma. Amin. Amin. Muga-muga dari itu judul terus wayangan. Ya wis. Cita-citane wit biyen jane. Ya pengen wayangan awake dhewe. Ya. Ya iki Mbah Lurah apa Pak RT Karyo. Mbah Lurah nganggo kan. Pak RT, Pak RT. Partai Momon. Pak Lurah. Pak Lurah kersa mboten Pak Lurah. Langsung mohon. Pak RT lho, seperti lho, Pak RT lho. Ah ya. Mulai pas atas kopi. Ayo Mbak Galuh ya. Ini Mbak Galuh. Selawat Mbak Galuh ini punggung. Bukawe. Kowe. Ya, karo sapa? Sudah. Ya berdiri bergerak di sawang beneran ngantuk ngono. Oh bareng terakhir no. Oh ya. Kalian mau berapa? Ya. Engko Sarawak Bagari gonggongan. Nah, gitu. Tapi aku isin kok. Apa isin barang. Gajah. Tuh ya. Ada isin. Ayo, sampean pengen nambah apa ini? Ini. Jadi mau awet enjeng itu kalau barangnya itu dari tanggal 12. Oh. Nggih. Ya. Tapi kalau barang Mas Dimas Ya. Belok barang dibawanya apa langsung lagu? Oh yang manis? Oh ya. Langsung mawon. Langsung, oke. Ya. Udah manis. Duit kali? Kan? Betul. Ya.
Kamu sudah tipis. Apa nggih? Heeh. Ngeten iki namine iki simben iki nek cek perawan iki ngeten iki. Nek jenengan napa mboten ngertos kula bagi jae 19 malah perawan meneh. Apa iso? Nek kok ningali mriku. Ini ukur lampu di pateni. Cek. Kita sama-sama yuk Luna Maya. Berdiri dulu. Berdiri dah. Rasa disepoti. Ngantuk dulu. Enggak tahu. Oke. Buatan aku nganggap kok. Ngantuk. Nggih. Kan nggak ngopo ke baru aja ditawari berarti kesakin ngopo. Barulah yang putih nih, Pak. Baru rasukan coklat ya. Barulah monggo nyeket mriki. Nyaket apa nyeket? Nyaket maksudnya. Nyaket. Kok nyeket? Baru lagi nyedak simpen kok dia. Terus pakai tebang menawa barulah. Monggo. Monggo. Apa ini bal-bal monggo. Lah nggih. Nah, besi bisa layanan apa, Mbak? Ya?
Lagi no, terus bahan murah itu bisa disayur atau dibayar. Apa dulu terbagi dulu? Nggih. Tembakangan mawon. Tembakangan? Nggih. Ya. Ini soal di detik lah.
berdiri, terus Mbak Galuh, Mbak Bilkis, Mbak Indira berdiri, lagu selawat dari nah ya selawat besar ini kami Pak Budi singkat dengan kesal Mbak Puji ya benar ya ya nah terus kita ya satu stok dibagi nyelawe dua orang tambahi kok dibagi seret-seret ya nah terus seret boleh diri ngomong ya bisa loro ujul melaku nolongan Suwandoro ayo kok tak dereke Sandoro ayo kan melaku nolongan ya